Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi al-hunafa wa ashabihi al-shurafa wa man tabi'ahum bi ihsanin wa waffa wa wafa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa ashabi sayyidina Muhammad وأزواجي وذريتي وأهل بيتي سيدنا محمد أما بعد تايبون كستي الله إليه يسعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفع Lah menawi sampun pancen dipun angkat dipun trimo dipun mulyakaken napa piyambakipun wonten ing ngersanipun Gusti Allah niku dos pundi tiyang ingkang mekaten kala wau berarti uripe wis ketuntun genah ana ing ngersanipun Allah nggih genah niku dos pundi genah niku mboten enten malih zikir ibadahe ngrasakno enake senenge jembare atine oleh eling dhateng Gusti Allah. Jadi mboten mlayu macem-macem mboten, gak titik-titikan, gak akeh-akehan. Sing jelas niku napa? Istiqomah, istiqomahan. Mekpun istiqomah istiqomahan, ayo tumak tumak nina an. Artine ayo sabar sabaran. Lah mekpun ngeten bakal iso genah dikir ibadahe mergo nguwah nopo nguwah ngerasa no manis, ngerasa no seneng, ngerasa no indah dikir ibadahe teng Gusti Allah niku nggih lho tandane wong ngrasakno enak zikir ibadah seneng madhep teng Gusti Allah niku dos pundi pikirane tambah kebuka tambah jalan nggih ta kebuka jalan niku napa kebuka jalan niku kabeh niku iso dipikiri kabeh niki al khalqu nawar faj'alha anwar kabeh makhluke Allah niku dijilok kaya kembang mboten enten napa-napa mek sampe kebacut gak enak ngilokno gak trimo karo wong nglakoni elek diloken wong mau minangka kocamu dhewe al mukmin mir'at napa mukmin mir'atul mukmin dadi diloken ana wong nglakoni elek ana wong nglakoni ngono iku aku sakjane dadi kembang kabeh iki niki artine napa kembang iki ayo ndadekno padang wonten sak lebetipun ma atine urip atine murup gampang tanggap gampang candak gampang cekel mlayu ana sing didilok sak walike sing didadekno karo Gusti Allah hikmahe sing didilok niku niku jenenge napa pikiran jalan niku jenenge pikiran urip nggih mboten kok urip niku liwat nopo, liwat cocok karo hawa nafsu mboten. Mek cocok, mek seneng.
baru urip, baru tanggap. Nek diapii, ditolong, dibantu, baru ngapii. Niku mboten urip niku jenenge niku. Nggih ta? Artinya masih ya urip sik tepake cocok. Enten ono kok gak cocok, lak balik maneh. Nggih ta? Lah pira kula kali sampean iso nyocokno karo wong niku sak pira? Nggih napa mboten? Nggih sak niki saged cocok. Mungkin 10 menit omong-omongan pun mboten cocok kok. 10 menit pun cocok. Sampean unggahno maneh 5 menit, 2 menit malih mesti enten mawon. Napa malih mek enten hubungan saling berkepentingan, saling wonten hakipun. Mek wis pikirane jalan liwat zikir niku napa? Timbul makrifat. Iya ya, iya ya. Kari jawab niku zikir hu. Nggih, niku la ilaha illallah niku mahnite ati. Allah Allah niku mahnite ruh. Hu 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 niku mahnite sirri. Niki makrifat niku tanggap niki mahnite sirri. Iya ya. Pun mboten saged ngomong. Iya ya. Iya ya. Pancen wis mulyaning Allah, agunge Allah, subhanallah. Gak nutut aku. Niku jenenge jawabi. Zikir jawabi niku zikir hu hu hu. Pun. Lah, mek pun wong niki pun ngeten bakal meningkat. Napa meningkate niku tambah cinta. Gita. Lah mek pun kadung cinta meningkat malih timbul kesemsem. Gita ampun enak teng pundi-pundi mawon niku enak. Padane wong sandingan karo sing dicintai, karo wong sing dipacari, teng pundi mawon pokoke sik ngrasa gandengan. Nggih napa mboten? Napa niku teng pasar, napa niku teng pundi, napa kepanasan, keudanan, wong pancen pun ana rasa kesemsem seneng ana jerone atine karo Gusti Allah, kabeh niku keterima. Ngadepi musibah, ngadepi bilai, ngadepi kezoliman segala macem wis kadung langsung jawab. Sing didilok niku mboten bentuk zahire, tapi napa sing gawe sebab niku sinten? Gusti Allah. Gusti Allah. Niku jenenge wong seneng niku ngeten niku. Lah mek urusan dos pundi ya? Iya urusana. Wong pancen nok donya iki nggone urusan kok. Nggih ta? Ya genakno ya longgokno ya gunakno hukum. Tapi mek pancen kula kali sampean wong sing iman parek ana ngersani Gusti Allah, durung melangkah wis ana dasar balik teng Gusti Allah. Dan lapun kesem-sem dos pundi rindu karo Gusti Allah. Lah mek pun rindu dos pundi, mun jenenge wong rindu, mangan gak enak, ngombe gak enak, ngono gak enak, iku gak enak, apa wae gak enak. Sing dikepingini cuma apa? Kepingin ketemu kepethuk dedawuhan. Napa? Sanding karo sing dicinta, wong sing kaya ngeten iki lho. La yakrahul maut. Mboten wedi karo mati. Kapan mawon dipundhut karo Gusti Allah? Sak wayah-wayah. Mergo napa? Gawane rindu. Nggih. Pun. Lajeng terus pundi? Ing dalem penguripanipun. Nggih, wong sing iso ketuntun dinaungi dilindungi karo Gusti Allah. Uang sing dadi selamat mulya ana ngersane pun Gusti Allah ing dalem penguripane napa? Selalu diparingi napa? Nerima. Nggih ta? Wong kurang kok manganmu. Nggih ta? Wong gak ana sing kon pangan. Nggih ta?
Lawang si ono urusan, ono tanggungan lho. Kabeh niku pancen enten, tapi tetep atine neri. Lah nrimo liwat pundi yai? Ojo ndilok sak njabamu tok. Dilokno awakmu dhewe iku wis kudu kon trima peparinge Allah. Paling mboten niku si akeh warase tinimbang lorone. Nggih napa mboten? Si akeh napa? Si akeh warase tinimbang lorone, akeh warke tinimbang luwene, akeh guyune tinimbang nangise. Gitu. Niki mawon kula kali sampean niku wis kudu sifat nrimo. Lamipun sampean kali kula sampun pinaringan nrimo, diunggakno malih kali Gusti Allah. Diunggakno napa? Makom sabar. Artine sabar niku napa? Gak gampang kaget.